Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya. Bar terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus. Heeh. Bar kok ngesor. Kowe sembrono kuwi nyapa kuwi kok ayune kok. Sakit lho, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang nyapa iki kok. Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe to. aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Bojomu priksana to Mas? iki ketoke bal ngombe jamu galan ngosek ta iki. Kakang Badhe Madrim. Nggih. Napa? Kacumu cilik mentel. Iso namake aji-aji kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum. Kok kentan kostum iki? Kentekan kostum enake daster Bapak Ijem tak gawe. Terima kasih sudah. Siap. Wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Cangi Yulimbo. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu bajing loncat mboten langkung. Nggih. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam wangsul rahayu, dateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah kenong balap nika kek sentuh. Kada senenge ngomong. Iya. Kita do kangen tenan kok niki kok. Heeh. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Cek Kang Soirin. Yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Heeh. Nggih yogane Pak Sentuh niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentuh. Jenengane iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya jan kaya-kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bupai Jemi kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbane Ya ngono. turi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Heeh. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nikmati ben munggah swarga. Wah, Niki iya. lho. Mula niki Bunga. bengi alhamdulillah Bupai Jem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa. Sedekahe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge Sedekah rasa. sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bupai Jem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Panjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Panidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Loh. Sugih tapi ireng iki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Iya. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok Ora sirah. lambemu kuwi lho. Ora lho. Le Paribasan. sampean ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Lho lagi. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Leres. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng kok coba. Jajali,
Loh, aku mbiyen naone putih. Heeh. Cuman ndelok iki pas jogo selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. Nyapa ora mbledot. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng, paribasane ireng kok awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin Ning amin. nadyan to kepiye Loh. wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksude Mas Minto sing digoleki sing ireng ki Iki lho, mripat Pak Manidi lho. mripat ki nek putih to lak elek. Nah, Heeh. Mesti ana ireng. ireng pelengkape Ya. ngono kuwi Mas. Nah ngono lho. Dadi kudu Lho digoleki. iya, aspal kae ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Dalane. Jajal putihen kabeh. Ra bloloken mripate. Ini Mula wonten. kabeh ki ndelok. Pak Manidi menika lho. Hmm. Piantune nun sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika dudune Jame kuning ki pyahi mbiyen ki senane krepyak ngono kuwi. menika dudune Pak Manidi menika Pak Manidi menika duduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin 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 amin. Loh, niki nun sewu lho Pak Minto. Nyatane mboten Loh, sombong iki, Mas. nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Manidi menika lingguhe ya ning lincak. Ki Ya tuh ya enake ya kuwi kok. Loh, niki dudune Pak Manidi niku wong sing sederhana. Ya. Nggih napa mboten? Ya. Pak Manidi iki ora dudune wong nek iso nanggap wayang nimbalin jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak Menika Pak Manidi, Pak. selalu ndingkluk Dingklu anda pasar ora dudune wong duwe. delok ngisor. Delok ngisor Pak Nun Sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora Tegese delok sombong. ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Lho, Isone mulya gumantung saka lho, wiwitane isone rekoso. isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Manidi, Pak. Kula niku kali Pak Manidi pun ngeten lho, Pak. Masya Allah. Plek. Kalih bapak ki. Loh, Hmm. ngeten, Pak. Heeh. Pak Manidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ah nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Manidi menika nuwun sewu. Hmm. Pak Manidi kali Bu Paijem menika Nyapa? Nyapa? Endi? Pak Manidi kali Bu Paijem menika Lho, lah iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu lho lenggahe ning ndi? lho Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Manidi kuru Bu Paijem lemu, Pak. Sebabe Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan Sebagai seorang wanita, saya yakin moto dari Pak Manidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sik moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. dan tepuk tangan kagem Pak Eh. Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Mm-mm. Wong lek iso mulyakne bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Manidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya. Amin. heeh. Pak Manidi menika nuwun sewu. Manidi menika madhep mantep niki niate Kang becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembungke rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik, nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama, Maki madhep mantep niki niat Kang becik diki dina-dina tansah ndedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Hmm. Lah kawengku dening Ibu Panijem, Bu Paijem, pamlika saka tembung, paitane iki iman, jem menika saka tembung jembar dadane. loh. Kaget aku, kaget. Aku anggere muni Aku jem ngono wedi lek. samar nek bleset aku. Aku yo kalem-kalem. Paki paitane iki iman, jem ki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Oh iya. Iya. Tegese paitane menungso. Lho kira Bu Paijem guyu. Bu Paijem guyang-guyu. Ah. Pamlika Eh, paitan. nyapa kok sebabe guyu. Kowe ra lho to? Nyapa? Becekane akeh kok. Loh,
Non sewu lho. Pak Malidi karo Ora Bapak mikir Ijem ya, ora nampa becekan. Jas. Tenan. Bener. Non sewu. Iki mau sore lho. Sampeyan Tamu sik akeh lho. Nggih. Kotake wis dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Lho, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delikne nanti lho. Tegese Bapak Ijem menika paitane iman. Insyaallah Bapak Ijem imane kuat, jembar dadane wong sabar, Pak. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. wong sabar kekasih Gusti Allah. Mulane Bapak Ijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. Agamis. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Insyaallah kula putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi Mbak Gesa? Lah itu lenggah itu. Lah, karo Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP apa Arta Sentosa. Karo tambang kapur. Batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya go ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabe ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabe gedeng jane. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas uren-uren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, jare lek umpama jilbaban kali Bapak Ijem niku sik wasis, sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bapak Ijem itu sewu. Bapak Ijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese ki Medsos. Bojo ki lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Ning tengah ini kayak kembang api. Wah. Kok mbledos dase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe ki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyane keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh kuwi ngopo? Sik seneng Wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungok iki dasare apa-apa biyen ngono. pun to Pak, jenengan lho, ampun kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, lek diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, Wis to. iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan, persamaan gender, emansipasi, ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antarane lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabinu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu Selawase. ora kenek golek Liyane. Iki dirungane Iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe mulat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana. Ana ubur ampen. Mula wong manten kok ora kok ming digathukne tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentotuk, tuk ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo ham-ham. Coba apa sebabe joning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Rungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak.
Oh. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njero ana manuke? Ana manuke. Prosesnya lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosesnya king janur rumiyin. Ayo janur. Saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat, oleh pepadanging donya. Insyaallah rabimu oleh pepadang jangat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Subhanahu wa taala. Ayo. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning nek pengalaman Rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho, Mas. Iki ra tau geger, Mas, karo bojone. Ora tahu. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune ya tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja Egois. egois, wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah rebut Ya. bener. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana Lho ya. iya. Ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dinding-nggon ki ya gawane kuwi. Mosok Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibro sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Lho. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali sampean saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Lho. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kowe nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning njaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep segodhok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep segodhok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon lho. Tetep mulih segodhok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi incipon duduhe tok. Ora kok dudu petok. Dadi Dadi dilihat. lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sapa jenenge? Gisa. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak Kira matamu kowe. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gisa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Saman teko ra rabiku mbiyen. Rabiku teko ra? Ora teko. Ora teko pancen aku rabiku digerebek kok nyenak kok. Wong iki ndelok to piye to carane piye. Biyen bojoku yo cilik kaya Gesia. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok belek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu Sik. saya gedhi, papat kok kaya iki. Ya. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Oh, Gitu Pak Minto. berarti aku kudu Lho komunikasi. gitu Pak Minto. Ya. Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Lek di momongan siji, sik, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lho gede iki, lho gede iki. Nah, Loro. ya? Nah, Telu, iya. Paham. Sampai ngono. Bojomu Wis sampe. gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku, Pak. Lho, aja. Loh, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Hmm. Iki pin tak tuturi ya, guys ya. Aku iki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku iki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terus nih Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta. Saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten ora iki. kiko ya. Loh, nun sewu. Ora Nun sewu, pengen Mas. ya? Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi.
Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora Tapi enak. nun sewu Pak Minto. Nun sewu lho. Ya. Nuturi ki Pak Minto. Sa. Jodol HP wae. Lho kuwi ki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho mak. Tak tuturi kan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi gelem aku mudun lho. Lho. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar kok. Saya mau sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lak separuh mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesah lho, gesah. Gesah ngapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesah kae lho. Lho Bapak Ijem dangake. Ndangak trayo nyawang awakmu rada gila ngematne kok. Sa. Nah kuwi. Pin. Wah, Ben awet. kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Lho. Lho. Wah iki ilmu piye jajali? Lemar nuturi ben awet. Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh. Lek komunikasi piye? Kok sore entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye jajal? Gawe bahasa isyarat, Isyarate bahasa tubuh. tubuh. Contohnya jaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai komah ten nggih mek kok. Ngoten tok. Terus Bojoku mandung ngeten. lho. Dingkluk balik neh ra? Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Ah. Ngono. Oh. Bojoku ngene ta. Masyaallah. Aku Lho, bojomu paham. aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Betul lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojoku kula pun paham Ngene lek iki kula. apa kok? Loh, Ngene iki. susu. Tadi pun paham bojoku kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Minto. Dodone tleter kok ngene. Oh lho Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Contoh Yo nggih Sa. bahasa isyarat. Mek ngene lho Sa, contoh aku. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, mek. Terus lho. Iki ngerti nek mam. Bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis sak kudu, Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Monggo kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. gisme kok. Ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Terus ya ampun. langsung nyepak pipine. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, Iya. pangan codot tok ya. Lah nek- lah nek umpama pas malam Jumat, Ah. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek ngono. Njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Wis ngene. Iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya Ngene. bener Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa iki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya. Aku mesti mek ngono. Lek pengen kelon. Ngerti ra? Nah kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Eh? Ya jal piye? Jelas, Pak, jelas. Monggo Aku kowe ya- rek komunikasi. Oh, Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku ya. nggih. Wis jane bojoku apa banyak. Lah jane kon mantu ngene. Yo ngene tok. Eh. Pengen sunah rasul ya Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen enak. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae nggawe pempres. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kan nyapa kok tak njaluk niku Sik Mas,
Hah? Kok dadak njaluk niku barang Lah iku nyapa? kebutuhan kok. Yo tapi ra diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan kok ya bingung kancane coba. Lah iya wis ngene tak Pak Minto. Nah. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, agama iso diarani bojo. Nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya. BOJO. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membinar, memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing tekan ati. Nah, Lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho tuku contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben bojomu luwih tresno. Nah, coba Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Kula sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo Siap, presiden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki mon Wis Pak. ben ora perlu. sak senenge panjenengan sapa sing dikersake. Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, pipit. Alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggah teng. Nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngadekon nduk, kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya. Wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki Tis. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah patine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak goleke gandengan. Nggih, Pak. Ah, nduk diah ngadekono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan padose niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak Minto sing mundhut. Ngeh. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok isi set. Kata aku wis mawar Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut monggo diah ra tau katokan. Aku lo gak tau dikene-kene ra usah. Aku eh. ngene-ngene no Mas. Kowe ra ngerti kok, iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu, tak gawane mulih tak gekne klambi nggih sampean. Ndah nyelek putih. Tak Wah, ora putih tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dinggo iki pas dodone. Tulisane apa? Berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan, Pak kuwi. Wah, Mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to Mas. Sing tukone sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kaya Gaun dawa ngono. kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Pripun? Ning kene tulisane ora busek lho. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Pola jeru tenan no kuwi. 1,5 km ini berarti wis berjalan jauh. Ora masalah Emang ya. dikira puter bareng ya Mas. Kayak maraton. Sesuk tak jak renang, Cuk. Kalau aku Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Nah, iki lho. Dadi Keluarga ki lek semua harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. man, Pak. Sampeyan nek ngene lek iso ya Mas meluk So, aku. Lah lek so. kono ya apa teko. Alah, Ya, teko ya. Iso. Wes. Malah kaya bisa ngokono malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung gawe mik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki kowe ora ngerti kok. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho Ya Mas. janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang Gulu. nyapa iki kok. Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho Mas. Kono duwe apa? Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Kowe nek keri tak kukure.
Kowe ora sembrono. Wong iki anak bagiane dhewe-dhewe sing digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Nah. Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? Alumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ombone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan marti. Aja mardi. Napa? Salah kuwi. Pripun? Margi. Bangke. Lah ya. Wong napa? Lah ya. Margi. Lah ya. Margi kok margi. Lho. Sama napa? Sing bener. Margi. Margi. Lah nggih. Margi. Lah ya margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi, Lah ya salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener margi. Akarana karnan margi siwi. Sinawung ras minengki idung. Aduh ya ampun, tangan munduk jajan nduk. Bocah kok sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego ya tahan. kok ramu gedine. Bojomu priksana to Mas? Iki ketoke bar ngombe jamu gelar ngosek saiki. Ngono. Coba nduk. Durung diapa-apane ngene-ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek iki ngene iki lho kok mak kok kok kok. Su Sinawung ras minengki idung. Sinoba sino karata Mrih ketarata pakartine ngilmu luhung. aku yo koyo ana ngono Mas wani ndak kaya ngono mau Mas ndek iki tak sium lah kok kulitmu ketut ngono. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Kon peng kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa Agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng maruta kowe ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malupati ya Jajeng. inci Jajeng dalam Kang Mas kowe ndang minggato. lah nyapa Sisi kok kowe bingung aku. Kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho. aku yo gandrungan kaya kuwi mang to Mas Tak gandung ya Cak. oh sing enek saga keri ngono lho Gandrung kok sokok krik-krik gudulmu. ya terbaru Terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit lah nyapa ya Ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to? Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam Aduh iso nduk. berjiwatan. suaramu kok apik mentu Mas Ojo kenyeh. iya Tak cipok borok malah. Sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya nduk. Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. Ajeng Loh, Mas. ben kuru, dhek kan pendaki ngawur. olahraga iki yo pilates yo Nah. Mas sing apik olahraga pilates ki lho Apa Mas sing larang-larang lho Mas sing ngene Alah. Kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikirane. Ngawure bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae. treadmill Kowe ra mlayu ngene, treadmill-e panggah dhek mlayu ning mburi. Malah kaya anak jalan ya. Kowe ra ro.
Ayo dibacetke. Dengaku. Ora tak ganggu terus. Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Oh iya. Jumaku. Iya. Lali Mas. Lala ya. Sodok. Lam tilam Baleni. Baciwatan pagulingan gandese ayune Oh, Aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok iki padha gejala kentire. Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki Lah lho. justru lek wong wadon agresif iku kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kan urung tuku jamu nek pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora usah tuku kowe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning lancen kuning ginawa liyan Saman romantis. ayune kuninge eseme aduh nimas Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki deloken to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Jeng Klejingan to kowe. Klejingan. Nyak Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? nyak kowe. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Gumun to. 10 tahun lah aku ora tau bener gitu. Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. Janjine ora tenanan jatuh. Oh iya iya iya. Kriwi antati grojokan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus Nanging sajake kantang bayi. pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Obahmu rasah nemen-nemen. Sampeyan ki ora perlu dadak obah nemen, aku wae wis bunga. Ngaten nggih, Kang. Nggih. Saking senenge. Nggih Mas Minto. Ampun ningali awak kula nggih Kang Mas. Piye diajeng? Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? Aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng. Kang ngaten nggih Kang Mas. Atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Itulah cinta sejati. Sejati. Ya. Dadi Pak. Dingi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang Eh. jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe Cahyu. Tenan apa piye to, Mbok Mas? picak to, picak. Iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu rondap wah. Lapor kaya aku. Wah kok lem. Ayo nduk coba nduk. Iwak cucu wadai karo bebas ini bangun aduh balas ini Kok tuku tipil dok Samarian rata pikir aku de ojo-ojo kuwatir. manok gagah lawan kunduran aduh balas sakit hati
iki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh. Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. Paling tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah, aku sing ning dhuwur sing ubah. Ngimbangi ya Mas. Nek aku sing ning dhuwur ora ubah, sampean ning ngesor ya kudu ubah. Saling melengkapi. Ora cocok. Kalau awakmu ndur robah, aku ngisor robah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah lek kono suwi. Suwi utrayo anu. Aku saiki ming dadeg-dadeg ae. Ayo Domin. Wis rapopo sing bejaku yo de yo wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Iwak cucuk wadai kering nek pancen ini bangun aku mas ini Andeng pasar jatuhku cipil Samar yang rangka pikiran putih. Ojo ketoke mau pertama mau meneng basa saya bengi sok ngosek to Yan. Oh, Ya saya ngrasa. Endongane penak lho Mas. Anggere ngrasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Ya. Apane sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro. Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku berat pancen aja manten bicara. Aduh Mas, sakit hati. ono kadang mangani roti dan tak undang aja digondel ya cuke. Ojo digondeli. Oke. Hei, bocah wadon. Bocah wadon. Bocah wadon. Mandeko. Mandeko. Hei. Yo kene kowe mai. Bocah wadon mandeko. Nandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena
aja nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan durasi lho. Durasi. Kok nek limbane perlu susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo kene kowe nganti ora gelem ndak eman. Mas. Wong kene omong tuk iki lho. Aku tak omong se aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang. Tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjoswito iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Nah. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Lek sampeyan tak nut lho, Lek. Hah? Lah sampeyan malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan suara tipis. Ngendi papan durung Mas, hop. Endang tuh. Ngono kok jaremu ki Siswondo. Iki yo Monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho, Sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, nggih. Mo, Nggih, mo, ora gelem. mo. Ayo, manut. Manut to. Ndak mau. Mas, tolong. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas ape mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas ape mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Masmu arep mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk buna kempul. Aku wedi lho, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Hah? Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati, Pripun, Kang Mas? donganipun Kakang Nggih. menang anggoning peperangan Sayembara iki. Kembang atos-atos ya, Nang Mas. Pandonganipun Adi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, Nggih. tentokke panjenenganmu utawa aku sing temekaning pati ora papan kene. Ayo. Pas
wayang wong lho. Mas. Mas. Aku niteno, Kakang Batik Madrim, aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan Angkling Darmo. Ngentokke kowe aku sing kalah, sing Oh, mati dening kula. Woi, ejan. Kakang Batik Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon gak ngerti aku kowe. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Ayo, tentoke. Iya. Aus. Aya. Ayo, Batik Madrim. Ayo, sirep. Ejan, malih kawujudan. Iya, ejan kae. Ada Ninja Warrior. Ah, aus. Pas. Aus. Siap lah. Tok. Lanjut. Adalah pulu-pulu. Kakang Batik Madrim terutusan kon ndi? Palih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? Pas. Hai. Oh. Awas. Oh. Kakang Batik Madrim panjenengan tampani gagak pecah silamu. Alon. Aku sumu. Aduh, Ndek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa Apa tuh, Mas? Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh, Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Ayo. Wong iki nek lembu nek Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan. Sedina kaping 1000. Prabu Angkling Darmo ora bakal lali marang sampean. Was. Yo, piye Lem? Sumo iki piye Lem? Ndota sumo iki piye?
Nah ngono. Nah, poh kacumu cilik mentel. Tok tok tok. Pas. Luki le nyawang. Awas. Awas. On. Yo. Awas. Yo. Lek. Batik Madre mlaku dompo ini piye? Masyaallah. Iki kudu bubar iki. Loh, Kudu bubar. Sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh, Sampeyan buka neng kene iki mengganggu ketertiban. lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darmo, tapi sing ngongkon masih jalan. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Batik Rasa Madre. iki kudu bubar. Iki lara bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iki urusannya apa? Urusannya apa? Ora enek urusan Merah Putih kok, Cok. Batik Madrim, Apa? yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi bakal tak sirnake. Sungguh ka. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku, bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Cium kowe. Iya. Ayo, Batik Madrim. Somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Batik Madrim. Batik Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita Ibu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Matengane. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namakke Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentekan kostum e. Loh, kok kentan kostum iki? Kentekan kostum eneke daster Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iku daster Ibu Paijem nang kumban ngono tak jukuk. Bu elek gemujeng lho, Dlon. Oh alah ya ampun Dlon. Mas, iki Batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula Ya. mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah, Bahkan nyapa Mas? Piye? Piye? wangi. Karo nire mason tok lho. Tak tuk. Bu ngambil daster nggih, Bu nggih. Oh ning kumban mbok selika lho, Bu. Lah iki yo mbok awul yo apa? Lah nek kuwi tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramine ra umum. Tenan aku seneng ra umum karo Pak Minto ki seneng aku ramine. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodong lipik ninju tok. Lah kene kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tani kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso? Sopi sing pundi? Ah, ya matur
matur sembah nuwun. Bagong Semok sampun katur Mas Didik. Menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Mas Suryonopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak menika. Oh, Karang Taruna. Nggih, mboten apa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali, Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa? Rejo tangan. Mas Darsono Lampung Wilujeng Lalu
Nggih. Matur sembah nuwun Mas Klidik menika pamundhut gendhing sampun dipun ladosi. Mugi saged taronan tenggalih. Nggih, ingkang dereng mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih. Gara-gara Satu tasik- tembang. Gara-gara tasik saged dereng. Oh, saged joget nggih saged. Nggih. Didisiki ya. Pun los pokoke niki jenengan joget wanti gara-gara nggih saged. Didisi kacane. Nggih. Satu tembang Nggih. saking Duwojo kagem penggemar Sekar Gadung ingkang wonten Dawan. Yuk langsung dados Mas. Yo. Siap.